ngecep. Apa wi? Nyapu teko manten barang cangkemku. Yo maksudnya manten putune wis istiqomah wis pokoke. Yo ngecepno tapi siji kuwi ae. Aja kaya iki celi. Ngapa kok masak? Aku yo sitok kok Mas. Ngecepno telo kuwi ngono, Pak. Nak nyanyi sing enak suaramu tokno. Bengi iki ketokno kemaluanmu le. Oke. Kemampuanmu Jati Rejoso. Nggih, terus sing napa? Jati Rejoyoso. Rejoyoso. Kurang yo kaya le protes kuwi lho. Protes. Ya kek pisan iki yo omong ngono. Nek pengen apalmu yo kon nanggap bolak-balik. Bolak-balik ning lapangan ngono. Jadi sakmene iki yo iso nanggap lho Pak urunan 5.000-an iki wis entul. Lah nanggap percel ya rugi no. Lah kok wis rugi, sing rugi sapa? Ya aku. Ora nanggap awakmu kok. Ya iya ya rugi dhewe tidak ada pendapatan. Oh iya ya Pak ya. Heeh. Maju ke depan nembang sing apik kesukaan ibu-ibu. Lagunya ibu-ibu ya Le? Iya. Bunda ya. Oke. Nadane Bunda Mas.